tresno tantul sanyaka ring sanget sidah nawisuta kang munggah kaling rata apa mangke karaharjan sawan mono matu para kresna awit Kakak yo adikku Sembadra Prabu kepiye kahanane bapake kula Kakak Sembadra wis aja tawan-tawan tangis mripatmu nganti percaya lamun iki pacobaning Gusti kang pancen kudu tumanduk marang Pandhawa Sembadra Dadi Kunti lan para garwa putra Madukara yo kepiye Prabu tartamtu awrat pacobaning para Pandhawa kali welas warsa minangka menungsa buangan lan setunggal warsa kedah sesingitan tanpa kabenangan nanging nggih kula saged mesthekaken bilih para Pandhawa kiat nglampahi pakumenan menika banjur kersamu kepiye kaki aku para garwa lan putra iki samenika negari Amarta sampun kakukup dening Duryudana kalebet Madukara mriki. Pramila sumangga Dewi Kunti lan para garwa kula boyong dhateng negari Dwarawati. yo kaki aku ngestake dawuh ayo nimi kabeh aku mongko lelakno nyusul bapake yo kakak Bat Sembadra yo mongko padha dirembug saiki sing ligati ayo enggal tata-tata budal marang Dwarawati yo ayo kabeh loro putri Dapuan lengkana kelapak kagusaran Tinon kerekuna
moro eling ana aku nglalan leep Pondong Subrata Pinondong Subrata Gandrung manut sing tatyake karwa Prameswari marang Subrata Praba ngantos dhateng kalampun kang den pondok sapine kang abdi kagyat kagrorasan Sesyadjangin pangsempal kaprapal sewo-sewo kaposat-sat langsung mangungsi Iti Kalalotra Mas Pati Raja Dewaju nganti kaya wong edan tinabuhan iya kaya ngene iki rasane wong kang lagi nandang mulya Mamang Dono ngaturaken Mbah Yo Pak Tompo Putra pangestu duwe Kang Panondo Mamang Dono Ingsun Arsanunsun pawarto Kegiatan beliau tak putus munggah tingkalan Surabaya ngamar Dewi Suprapto inggih aturaken kawuningan Hinun Panglamat Paduka dipun tolak nanging dadosaken peperangan Sinuwun. Yo, aku percaya sira mesti bisa mungkasi karya. Dewa manang maringaken Panglamat Paduka namung Jojodohan menika amrih kedah miji dinten ingkang prayogi banjur kapan
Kapan dina kang prayoga kuwi Mawangdana? Sinuwun tempuh ing damel benjang punamaning mangsa Palguna sinuwun. Mangsa Palguna. Inggih sinuwun. Ngono. Aku bakal kelakon nggarwa Widodari Batari Suprapa. Belum. Sumbar lendu bumi gonceng Maluku ketor-ketor Maluku puntor-ketor Bilung iki Inggih dawuh kula bilung. Ora ndak timbali wani munggah marang satinggil. Ana apa? Inggih tadaduka ingkang kathah kula wantun sowan boten katimbalan sinuwun. Namung sembah kula katur wonten ngarsa paduka sinuwun. Wis tak tampa bilung Orenggal matur. Inggih ing sekawit kula mireng pangandika paduka menika sajak rena ing penggalih to sinuwun. Ancen dina iki aku lagi bunga. Aku bunga hatiku mergo aku bakal tetaupan lawan Widodari Batari Suprapa. Cepane paduka lagi jatuh cinta to. Ayo bilung. Lah kok kenging menapa to sinuwun? Temuaken dawuhipun paduka kalian Betari Supraba niku ing benjang purnamaning mangsa Palguna to sinuwun. Arepmu Malah dipendiliki aku. arepmu piye? Nggih sedap malah medeni. Nggih. Lagi ngomong apa tuh Mas? Inggih menawi saking 70 menika mangsa Palguna menika tasih satunggal warsa sinuwun, tasih dangu. Apa jadi? Lah menawi dewa sampun ngersaken kok mboten sak menika ugi to sinuwun. Nah, pendeli meneh. Matur sing cetha bilung. Inggih, Yen nganti celemetan tak tugel dulu. duwe jantung wis mati ya. Ning kula inggih mireng pangabaran to sinuwun. Menawi ing Gunung Indrakila menika wonten satriya ingkang tarak brata. Ingkang peparat Begawan Ciptaning. Lah Ciptaning menika ingkang dipun janggoaken kalian Jawata dados rayaning para Jawata. Lah paduka ngertos boten sinten menika Ciptaning? Sapa kuwi? Ciptaning menika inggih Raden Janaka. Lah Janaka menika inggih Palguna sinuwun. Dewa Citra ing janji
abang. Ilung. Inggih dawuh kula. Cetak. Aku ngepenginake soalé Mamang Murko. Saniki. Saiki. Nggih. Kancing langit tolap-tolap kapun lergincang ing alis Risang mawer katrum saparan kapulu Nasib anak pulo yang yak sendro keparek kembali di aduko rumah Murko Iwun Mamang Murko wis aja kesuwen pucalo dina saiki lumaku marang sukuning Gunung Indrakila ing kono ana pendhita kang lagi tarak brata kang keparap petawan cetane yen wis mbok temuake mara enggal sirnakno merga kuwi kang dadi klelep nggonku bakal ketaupan lawan Batari Suprabo. Pengen apa dulu anggen profita ora ketang colok lintang sambung obor iritan para prajurit sagelar sapapan Buddha dina saiki Mamang Murko pamit pecah buta goblok kowe takon pinter ora takon mati wis lung sendak kepekali Jaya Wijayati Mamang Murko ya kuwi kelangan lamun parang
Thank you.